ket mau kok. Aku mboten nggih matur sembah nuwun iki tepuk tangan wujud apresiasi warga. Ngaten lha menika kantun piyambak. Nah niki so. Nah niki sing paling apik. So menika ya. So. Kadesa. So menika sedekah. Nah, sedekah yang dikeluarkan warga untuk pagelaran wayang yang meriah malam hari ini. Ngerti ra pira? Ora ngerti. 90.000 per kakak lho iso nanggap wayang dibate kaya ngene. Iso ngrawuhke Kang Gareng sing paling ganteng dhewe. Oh, ora Mas Gareng kok ganteng ki ya fitnah kowe. Menika nggih mugi-mugi saya dangu, saya mundhak taun warga masyarakat Lerep tambah guyub rukun. Amin, amin. Tambah sasi tambah kathah rejeki, tambah minggu saya rahayu. Mundhak dina sedaya warga masyarakat Lerep tambah bagya mulya. Nggih, niki matur suwun ugi krawuhipun saking Bapak Babinsa, Pak Babin Kamtipnas, nggih. Ugi Pak Dan Ramil menika mireng nggih kepareng rawuh. Nek kula akrab niku mriki niku kalih Bapak Babinsanipun. Oh, nggih menika Pak Bagas nggih Pak Bagas. Pak Abbas. Wonten, Pak Abbas wonten nggih kok nggih. Wonten kok mesti kula iki Babinsa paling sregep sak donya nggih niki kok nggih saestu. Pak Abbas bekti kula kunjuk ngarsanipun jenengan Dika sedaya Bapak. Akrab wong nyun sewu lek kula menika ndandim. Oh, ngaten. Lek kula jenenge Karto ndandim niku kondang nggih. Tugas nggih teng Kapol Sek napa mboten nek ndandim niku lak nggih tentara to. Oh, ngaten nggih. Niku ning tentara nggih Kuramil ngaten. Lah ning anu lek kula mboten komandan militer mboten teng pundi. Ndandim menika ndandani dinamo. Lah niku lek kula nggih. Dinamo nggih Kuramil nggih kula mriku lek ndandani lek kula nggih nggih. Iki pun kathah matur ning nyun sewu menika mbok menawi Bapak Ibu dereng tepung kalih kula. Kula Gareng jeneng asli kula Widodo, griya kula asli saking Laladan Susukan, nggih tumut wewengkon Kabupaten Semarang ugi. Kula dipun ngendikaken Gareng Boyolali nggih leres sebab kelahiran kula menika Boyolali. Mboten ajeng umuk pamer sombong, kula pindah teng Susukan, menika amargi awrat dawuh saking pun Pak Ngesti, kapurih makarya wonten Laladan Susukan. Tenggen nyun sewu mboten ajeng pamer nggih. Tenggen Dinas Kesehatan utawi Puskesmas Susukan. Mbok menawi warga Lerep badhe nglaketaken pasederekan, mengke madosi kula njujuk mawon ten Dinas Kesehatan utawi Puskesmas Susukan, madosi Pak Gareng Wakati Bilda. Mengke sampun panggih kalian kula nggih. Pak Babinsa ngaten nggih Pak Babin Kamtipnas nggih. Wakati Bilda. Berarti jeneng nggih tiyang tersohor nggih. Yo nek tersohore yo rodok Mas yo ora tersohor. Wakati Bilda. Niku kepanjangane napa? Wakatose SAG sarjana agama gitu. SPD sarjana pendidikan. Wakati Bilda. Niki nggih dijelaske niki. Nggih no. Oh nggih. Anu nyun sewu Wakati Bilda menika wakil kepala penitipan mobil dan sepeda. Oh. Menika tunggalen dandim mau dandan dinamo. Sallallahu ala Muhammad ya Allah. Kakanda iki Mbak menika sejatosé mboten awak dhewe sing ditimbali. Mungkin lho sak dase barang lho Mas awak. Awak niki mau kalau mau gitu. Dipun ngendikaken dumateng Bapak Lurah gitu. Wonten miskomunikasi sejatosé panjenenganipun Bapak Sigit Ariyanto. Nggih menika sampun dipun ngendikaken Bapak Lurah hanya berita hoak. Insyaallah dalam perencanaan untuk tahun depan. Ngaten mriki niku dalange ganti-ganti. Sing real dan fix gitu. Niki badhe ngaturi rawuhipun bintang kondang saking Ngayogyakarta. Nggih, ingkang sampun kondang kaloko saindenging Nuswantara. Nggih. Nggih menika asmanipun Mbak Elisa Orkarus. So, Mas, Elisa Raurus Elisa sik sinten ya? Raurus Elisa Swalo apa mau? Pas lho. Pramila niki nyugata jumenenge panjenenganipun monggo nyuwun gending dumateng sedaya para rencang-rencang utawi badhe dipun support mawi dangdut lan napa pun derek jenengan tak dadeki jenderal saknika. Nggih dumateng panjenenganipun Mbak Elisa wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken Kang Gareng ninggal katresnan so, ninggal katresnan nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa sedaya warga masyarakat Lerep. Monggo. Nyuwun gendhingipun to. Monggo. Yo! So, kita sambut bintang tamu malam hari ini yang luar biasa dari Yogyakarta. Ada Mbak Elisa Orkarus.
Nggih wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, selamat malam Macange, Pak Yulimpo. Mas apa Om apa Pak Ade aku panggilnya. Nggih, nek anak-anak wedok kula do muni Om, enten sing muni Mas, enten sing muni Oke. Mbah bareng keporo enten lho, Mbak. Oke, Oke. Mbak Lisa, Apa? yang mawon gitu. Ih, kok yang itu tegesnya apa? Yang kakung lah. Wah. Oke. Yang kok koyo sepuh banget, Nggih. kayaknya masih timur, kayaknya masih Nggih. muda kok. Tasih muda Ya. membahana. Ya berarti Mas Cek kengeng Mas kengeng ngomong. Ah, Oke. Mbak Elisa, Nggih. bungah kang tanpa upama ora kaya bengi iki, Mbak. injih Macange. Dene desa lerep niki ngadani kadesa mongko kerawuan panjenengan. Wah, Bentar. Kerawan itu tuh macam apa ya? Koyo nek jadilan terus Nggih. ono dileboni sesuatu ki koyo aku demit medi itu. Niku jenenge kerasukan. Lah benten Mbak Elisa. Kerawan menika suatu kehormatan. Enggak, itu juga bisa misal kita kayak doa bersama menikah Nggih. kerawan leluhur. Itu aku koyo itu kayak dari tempat anta berantah gitu loh. Aku nggih dianggap kaya kumara utawa Iya. haksara. Tapi bener. Jangan kerawan lah. Menika di hati masyarakat lerep. Nggih. Kados dene widodari. Lho, Kan. kados dene widodari. Widodari itu apa? Tumurun saking kayangan sapitu niku jenengan nek kula Ya. kula nggih kaya konggon ya sap ning kudu sapitu. Sap napa? Sapi teng lah. Sap. Nggih. Rapopo iku penting. Nek ra ono kuwi mubal-mubal ning di papan. Jadi itu hal yang paling penting. Ora Penting penting Mbak. Mbak. Sapi teng iku. Penting kok penting Ya. Kudu Ya. penting apa piye kok? Penting. Iya, emak aku kok langsung bulet to pikiranku. Kak bulet sebab apa, Mak? Sabar. Ah iki kok Mbak Elisa kuwi le nembang apik tenan karang wis kaloko kuncoro. Oke. Anake nek ngendika jebulane kok ya sugeng dalu kados pundi. Ah kuwi jenengan punika amit nuwun sewu, Mbak. Sampun kininten kula tumambuh ning nembis pindah kula wanuh mijil saking laladan pundi to. Ndak estu tiyang Ngayogyakarta. Ojo cepet-cepet. Oke. Cepet. Oke. Nggih. Cepet. Apa tadi bilang apa Mak Cangi? Ulang. Ulang nggih. Jenengan punika kok kula niku kok kadose Cubriya ndak estu tiyang Yojo. Cubrio, Nggih, dak Cubriya. estu tiang yojo. Tiyang Jogja, nggih tiyang Tiang itu Jogja. kan tiang apa tiang? Piyayi nggih, Pak. Yang ki Oh. menungso Mbak udu cagak listrik iki. Heeh. Oke. Nggih. Apa benar saya orang Jogja gitu? Ya pertanyaannya Oh, apa bener? Koranten tenggen umbul-umbul pamflet niku to, dipajang kasur. Pamflet. Oh nggih, Pamflet. pamflet. Ya. Niku di Mbak nek muni F idune nyemprot tok Mbak. Pamflet. Das pundi Mak Cangi?
dipanjang pasurya panjenengan dari Yogyakarta. Ning kok kula kok cubriya kok. Supriyo. Dak estu tiyang Jogja kok ngendikane kaya wong luar negeri ngoten lho. Dalemipun estunipun pundi jenengan menika? Kula dalem itu kula kan. Dalem. Oh, Dalemipun dalem. nggih. Dalemipun dalem. Aduh. Basa Jawa ki pancen ngoten niku lho. Ah, mumet aku no. Dalem niku memang ada dua arti soal. Ya. Dalem niku bisa artinya itu saya, Ya. juga bisa berarti rumah. Ya. Dadi jenengan niku maksudnya dalem menika Ya. griyane ngoten lho. Lah ya. Iya. Dalem Kediaman. saya. Rumah juga dalem kan? Dalemanipun wonten Dalemanmu rego piro, Mbak? dalemnya Nggih. menika leres wonten Yogyakarta. Oh, Jenanging bapak ibu-ibun nggih. Bapak, Ibu, Nggih. Ipun. ya itu Nggih. iku sanes dadose nggih kados menika pleketot Oh, istilahnya basa Jawanipun sak gaduk-gaduk brotal Nggih. katul Lekitut, Mbak. kathah ketul-ketul atur niku di nyuwun agung ing samudera pangaksami. Iya, sama. Pangaksami. Iya. Nggih, nggih. Oh, jenengan menika dadosé kathah piyai blesteran Bapak Ibu ngaten apa dos pundi? Blestera. Kok blesteran Nggih. Mbak? Kadose Nggih. bapak. Cara pitik jago ya toh, Nggih. pitik bangkok nganokke Nggih. dikawinke kalih pitik cemani ya. Engko kan dadine rada semi-semi blasteran ngono. Oke. Utawa among kismo dicangkok gitu nandure pelem apa pelem aduh Pelem. ketularan to no. Heeh. Pelem Ya. niku dicangkok karo manggis rasane dadi Oke. kaya ana semu Oke. Menurut galange niki nggih blesteran niku. Blestera Oh. apa Mas Yere? Jawa karo gibas. Mula kok rada brang ya. Nggih, aslinipun saking pundi Mbak Elisa? Bapak Nggih. seko toli-toli macange. Seko toli-toli. Kok kaya sok krungu kuwi ya, Mas? Niku garwane jan itu ngendika ngoten to. Kayane aku ya Seko duwe. lato-lato. Toli-toli. Oh, iya toli. Toli-toli. Ya. Toli itu Ya. daerah mana itu, Mbak? Wah, makane ki nek iso ki sapa Google Map. Sapa Google Map. Google Map, Mbak. Ya. Digoleki, Mbak. Digoleki tulis Nek toli leret. toli. Terus Terus nek digoleki itu ikonnya di sini tuh pegunungan. gunungan. Toli. Nah, itu dibuka Google Map toli toli. Wes. Duduh Terus gambarnya. ketemu di Jempeng. Wek, Heeh. wek. Nah, di Jempeng. Wek. Wek ketemu kan? Ah, ngono. Itu ada Ngandel di ora. mana daerah? Ayo, gambarnya ini kok wet ringin pakai sukete ya. Pancen oke sukete. Oh, ya toli-toli kakek sukete ya, Mbak. Iya. Kok ora dicungkit. Gon banyu kuwi. Nggih, oh, di daerah Sulawesi. Ya, Sulawesi Tengah. Tempatnya di mana itu, Mbak? Itu Sulawesi Tengah. yang kotanya. Ya kuwi toli-toli Toli-toli. kuwi. Oh, ngoten. Tak nyon sewu Bu wong kula ki wong desa tak kira Nggih. toli-toli ki jeneng dusun. Mungkin Ya, ada kabupaten atau kelurahan ya. gitu loh, Pak. Niki wonten piyai Jawa Timur lho. Mangke nek piyambake ndang oleh Mbak Elisa, kon saka ngendi kon? Ngoten pripun niku njuran? On pundi sik Jawa Timur. Ingkang Jawa Yang Timur mana? tengah nomor 2. Nomor 2 napa dari niki Simpingan. niki? Nggih. Niki pulang Dua niki. ini, Nggih. dua ini. Nomor 2. Sama, Ini dari Renek. mana, Mbak? Dari Jawa Timurnya mana? Iya. Di channel di Iya. Konnya ya. iya itu. Dari Ponorogo. Oh, dari Bisa. Ponorogo. Iya. Iya. Nggih. Berarti Kang Gareng Nyapo kowe nang kene. Kowe nyapo ning kene. Menyapa. Nyapo itu tuh ngopo? Itu bahasa Jawa Timurnya tuh nyapo. Nek basa Jawa niku nggih menyapa niku basa Indonesia, Mbak. Nyapa ki Jawa Timur. Iya. Oh, enek kok Nyapo menyapa. kon. Kon tondo. Hah? Ah, kuwi nek wedok. Ya. Nek lanang Mbak Elisa. Kon to. Kalau cowok apa Aduh, panggilannya? wedok kan konton, Duk. Kalau cowok itu apa di sini? Cowok itu apa panggilan anak kecilnya itu apa? le. Le nggih. Le. Nek wedok lah, Duk. Nek Nggih. lanang le nggih. Le. Nek wedok kono kan konton, Duk. Ya. Nek lanang Kon. Konta. Nggih. Le.
Gambare padha nggon tali-tali, Mbak. Le. Le. Kok bisa le kenapa? Le itu apa? Kepanjangannya apa? Le itu L karo E, laki-laki yang edi pening lah kuwi le. Oh, le. Oh, laki-laki. berarti Mbak Elisa menika kota. Ketawa dia. Mbak Elisa mijil saking toli-toli kon ya. Tali-tali. Terus menika luar biasa. Laladan pundi niku, Mbak? Laladan pundi toli-toli ya. Baleni meneh. Saiki bukaan Google Mapmu, Iya. Google Map. Aja buka timbangane kisinan. Mesti gede nggon gambare karo WA-mu kok. Yo. Ya kuwi. Nggih, nggih. Dari Buka di Sulawesi. Jembeng kuwi ya. Nek ra toli-toli apa lambelu. Oh, mang kelabek Wah, iki dalang malah. iki rumah sakit. Ora kajen iki no Karo ake. dalang ora karo ngono kuwi, Mbak. Wae. Nglambek-nglambeke dalang. Lah iki kok lambelu urung mandang kok lambelu iki. Tadi kan aku bilang bapakku seko toli-toli. Iya. Longga dari bapakku toli-toli ya mbakku seko lambelu. Tadi Wis. Bab buka Google Map tadi itu. Bentar, KN. Kewirangan iki aku. Lambelu itu Lambek-lambeke. Itu tempat daerah panggenan Oh, lambelu. tak kira nek lambene dalange gitu. Tuh, Kecamatan tuh. nek kurang Itu cangkem. Itu. Tuk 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 tuk. Tutuk. Ya, Tutuk. tuk tuk wes. Nggih. Iki malah bahas apa sing takut iki. Apa namanya kita tuh tiraket bareng. Nggih. Dongo se sareng-sarengan. Nyata nggih Mbak Elisa, Ya, nggih. menika Niki desa. ora nggih rembukan menika wujud kebanggaan. Nggih. Lerep saged ngrawuhaken bintang sampeyan Rawuh kondangan. haken meneh. Ngrawuhaken. Aku lho kaya leluhur Ora lah. ngrawuhke menika nyuk ya wis tak gantine. Apa gitu loh yang Bisa mulai lah. menghadirkan Nah. menghadirkan bintang tamu yang kondang walaupun ini dari luar Jawa tapi ikut melestarikan budaya Jawa. Jadi budaya Jawa itu luar biasa merupakan tolak ukur jati diri bangsa. Lho niku luar biasa. Iku aja ngantek ditinggalno. Aja ngantek sing ngopeni malah sedulur seko Jobo negara. Betul, dari luar Nek negeri. iso wak dhewe anak turune kabeh do diajari dijak nonton wayang. Anak turune alhamdulillah. Anak turun. Pengen nang Medion Nek. don streaming kleru. Anak turune. Bener kan anak turune. Iya, anak Nah, turune. sama ini apa carane Lestarekake. ngelestarekake Nggih. yang namanya versi desa Nggih. utawa merti bumi Iya. utawa kadesa. Nggih. Nah, iki dilakoke turun temurun. Dinggo memberikan rasa syukur kepada yang sudah memberikan kita rezeki, Betul. yang sudah memberi kita makan ya ku ibu bumi. Betul. Carane ngono lagi dibalekke nganggo cara tirakat bareng sareng-sareng. Sareng-sareng. Ya. Menika melek sedalu Melek. atas. Melek, Mbak, mboten melek nggih. Melek sedalu Nggih. natas. Ngaturaken menika. wilujeng rawuh nggih Mbak Elisa, ngaturaken panuwun panjenengan Nggih. kersa tedak amberkahi teng mriki. Tidak. Nggih. Kok nek muni ngrawuhi kok ndak kleru meneh kok. Nggih, Heeh, nggih. tedak amberkahi. Bosone Jenengan paring berkah gitu. Sampun ditunggu-tunggu dumateng sedaya warga masyarakat niki ket wau do bengoki teng kula. Daya kadang panapun krido ingkang sampun kepareng meratitisaken lumaksaning adicara niki. Ayo Mbak Elisa mana? Mana? Bawanya mana kok? Jenengan iku disuwun bawa. Kakanda kala wau seratane napa? bubuk asmara. Jane Nah. sing disuwun niku kula napa bawa? Sing Nggih. jelas. Se. Nah. Jane sing iki diundang ki aku kok bawa. Kok Iki mau kowe sing kleru dijaluk meneh. bawa? maksudnya jenengan kasuwun derek amberkahi dono suwanten gitu. Kok malah kon dono aku ning kene golek duit kok malah. Oh nggih nggih. Mas Burhan, Dalam leres jenengan kedah mengklarifikasi dengan bahasa-bahasa yang indah. Iya, iya. Sebab dalu punika Nggih. punika kathah saking sagung para senior kula panjenengan Nggih, sedaya, nggih. anggota saking Permadani Bergulo Pak nggih. Bergodo. Oh, Bergodo nggih. karena dipun menika nggih sami rawuh. Permadani. Kudu hati-hati. makna kula klera-kleru bae wau ngerawuhaken niki dira leluhur gitu. Nggih. Kumara. Nggih. Nek Bawa. kakaken. Bawa, Mbak. Bawa. Bawa menika menungso jenenge bawa menika sanes. Apa? Menika tegese pucukan tembang.
Nggih. Pucukan. Apa ler jelasnya piye iki? Pripun iki? Pak Wasito tes pundi? Ampun pucukan. Oh maksudnya awalan kan. Awalan. Awalan Nggih. tentang itu Nggih. ngocopat itu yang depan-depan itu kan. Ngaten nggih. Nah, Niki Yang wonten jelas, nggih dong. menika bebungahipun tumrap panjenengan sak rencang monggo Mbak Elisa dipun tampi. Nah, aku begini ya wis. Mergo Kang Gareng mau kleru. Kalau Bapak piye? kleru sampean kon milih amplop dhuwit malah milih amplope. Oh kan gak ya aku yang milih duit teh. Saya Kita lajeng itu tang lah. Gimana apa? Swantene sapi napa? Ya. Suantene sapi Nggih. tergantung awan kau bengi. Duh, iki beda. Iki anyar iki. Anyar niki. Yo. Nek siang, nek siang. Awan. Nek siang, Heeh. nek siang ya ngono. Ah. Nek bengi ayo to. Oh, Aduh, Ayo dang. marah ingin ge monggo pas kalah aku. Matur nuwun. Kang Gareng, Mbak Elisa ki mau to Nggih. karo kedip mbek aku. Kedip Kedip ini kok. karo senyum kalah aku nek wong itu. Jenengan kan mau digore dite ngono to. Kak ayo jenengan tetep tak waneni. Ini Mbak Elisa karo kedip ini ono karo jenenge yo Mbang Ngene iki. Cinde Mbang Ciladan. mboten ngoten. Beda-beda. Ancen nek wong wedok ki ngene ki lho, Nggih. open nek karo ruwet itu. Kate bener Mbak suara sapi awan rombengi beda. Ya. Agek nyon sewu lho regetane iki lek diguak kuwi lanang karo wedok ya beda kok. Kok iso Heeh. beda? Sapi lanang kuwi jenenge letong. Oh, Nek wedok nduk tong. Lah, nah. Oh gitu. pitik ya beda pitik. Ah, ah, Pitik ah. apa? Pitik lanang ki lencung. Le encong. Nek wedok nduk cung. Lah iki beda. Nduk cung. Wedhus ya beda lho, Mbak. Kalau wedus Nek wedok wis rintil. Lah, Nggih. nek lanang jokontil. Lah, oh. Nek Perdana Menteri Amerika Serikat ngerti ra? aduh, adoman to, Mbak. Mbok. Soale utekmu isine telek kabeh. Anu nyon sewu Mbak Elisa nggih. Matur nuwun nggih nggih. Anu niki nyon sewu Mbak Elisa. Umpami menika. Heeh. Nggih. Anu jenengan medal saking dalemipun. Heeh. Nika ning ngarepan menika wonten letong ijek anget ngoten nika. Ya. Nah, nika jenengan bacut kesah napa mlebet teng griya? Aku to, Nggih. Nah. yo melebet. Mlebet yang omah neh. Mesti Ya. arep jimuk jimuk mangkok dipangan mesti ki wadane to. Oh, Aku mending gur ning pikiran kono dipangan. ora arep tak wehke kancaku sing senengane nggo wedak putih kok. Kuwi mau. Iya, Koncone nggih. soale jarene wis suwi banget kepengin sing jenenge sing anget-anget kuwi mau tak jupukke piring, tak serokke nyoh. Tak Matur suwun Mbak, jenengan retos pancen kula sok golek ngoten niku ajeng kula pakake dalange. tekan dalan. Iya, Bubuk asmara. Iya. Menika nggih. Bubuk asmara. Bubuk asmara dipun bawani saking hamba Allah. Lah menika. Hamba Allah. Ora kersa Ora nek disebut. tulisan. Nggih, Wah, ora lah kersa niku itu Nggih. kehebatan jenenge carane tangan cengen memberi yang sing Nggih. kiworan. Ora Ojo ngasih ngerti. 150.000 rupiah matur sembah menuwun Nggih. menika kluhuraken kabudayan Nggih. pramilipun dongaaken kanthi 150.000 menika saged malintu dados 50 yuta Amin. saged nampa bikak lawanging swarga Amin. monggo lawang swarga naming 150 Bapak Ibu. Monggo. Waduh lho, langsung to. Sugeng dalu Mbak Elisa. Kae ngene lho, ya iki Mbak Elisa tulisane. Ojo ngindeng-ngindeng lah. Minta lagu Sesi Deman Bles Bowo. Caping Gunung Bles Bowo saking Kusmanto. Pak Kusmanto nggih. 150. Nggih. Matur sembah nuwun Sembah nuwun. kabuka meneh lawang swarga. Iki ngopo kok Tak wacane sik lho, bener ora? ya deloken. Pak Kusmanto menika bonus menika kagem Mas Gareng susukan ngono kok kan. Nggo tuku mori. Nggo muntel dalange, ya Mas. Gelem ra Mas? Wah, modar iki. Aku dikei jatah sing letong, wis oleh letong, wis oleh mori. Hebat Pak Kusmanto iki gawe layak malah dikoi gambar BMW barang to, Mbak. Lah di PSB di. Oh, wis menggok, Mbak, wis menggok. Heeh. Barang lah. 150. Ya, ini apa dulu yang Bubuk tadi asmara bubuk riyen. asmara Nggih, riyen. kalau mau. tanya. Nggih. Nyingkar nyingku Tepuk tangan. Kang Gareng. Wis tepuk tangan. Nek pas omong lho, nek pas omong ting turune trakarwan genah yo. Nggih. Tapi nek pas bawa apik tenan suara. Lah piye ben aku ngomong popo, aku nyanyi sing Nyanyi, pengen nyanyi, nyanyi, nyanyi. Istimewa. Yo.
Oke, nyanyi ya. Nyanyi. Meneng. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Jan warga mriki saiki lho. Iki saiki nek nganti muni, Iya. engko berarti Heeh. apa ya hukuman? Kuwi masalah mori karo telek mau kok. Ora. Lingsam yen ke mutan lelampahan tresno tulus nadyan nengku bek asmara. Niki mau bawa kagem para pini sepuh yang sange. Nggih, leres. Iki gandeng lemirsane enten anak-anak. Lah Heeh. iki kok gadhe ngaturaken bawa spesial kagem anak-anak. Oh iya. Iya. Satu. Aku sayang ibu ya. Aku sayang sama ibu. Iya. Apik. Dua sayang ayah. Tiga sayang kakak adik. Biasanya lah adik kakak. Ya. Nek pocong iki tibane kudu guru suarane iki. Iki Nah, iki dibalik. biasane warga permadani yo dibalik. Ya. Kakak adik. Ya. 1, 2, 3 sayang semuanya. Ya. Itu lagi anak-anak. Buat anak-anak. Edukasi yo Mbak, makanya diwarai ilmu itu. Kelakone kan lha ora do angel. Cepet. Satu-satu cepet apale. Iya. Belajar tentang pocong pakai sapu-sapu sayang ibu. Bubuk asmara Oke. katon. Tonggoni Elisa Orkarus Alaso. Buatin ya. Oke. Yen limanganku kelingan gubuk biyen tak ning jejak kabeh tulisan Jenenge gubuk asmara. Yen nanti aku tresno. Aku bangsal aku kloso. Betapote ketaman asmara.
hadir nggih, Mbak. Iya. Ya mriki kita nggon budaya. Dan budaya. Termasuk lagu Gubuk Asmara niki. Niki lagu kenangane para sepuh warga nglerep. Ngaten nggih. Kok kenangan? Golongan lagu kenangan biyen ki yang jangan lu ngusum hotel, Mbak. Dadi do turut gubuk. Oke. Para pinisepuh mriki ki biasane do nulis angka 57. Kok kenapa saya kayak itu? Lemekan suket bantalan watu. Lah niku. Walah, ceritamu dewe mes. Ora aku lemekan mantel lho, Mbak. Maksudnya tek udan ngoten lho lerene. Oh iya. Iya. Catetan sajroning ati datat lumur kaya ati aku kowe dadi garwa warga leren ning Gubuk Asmara. Ciciro cicipan. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae nate tak leren neng tangga tebak tulisan warna abang tondo isih rawan wayang wengi kanthi gagat rino Catatan sajroning ati jangan lulus saya menanti ayo aku kowe dadi garwa Gubuk Asmara. Nggih, Gubuk Asmara. Iya. Laju menika minangkani Nggih. panyuran salajengipun kalau mau. menika saking Pak Osmanto Heeh. nggih menika ngersakaken sesideman kalian caping gunung. Samping gunung. Oh. Nah, samping gunung dulu apa sesidiman dulu? Ini juga cinden bilang-bilang nih harus dicoba Nggih. sisi-sisi. Dicoba tunggal-tunggal. Lupat mo 6. Nah. Kang Gareng mbok menawi pitepangan kali Mbak Elisa dumateng rencang-rencang swara. Oke, niki sekalian sama bawa sekalian Nggih. pidepangan gitu ya. Nggih, leres. Sambil menyelam minum air ya. Heeh. Sambil blok menyelam minum air. Ya. Pende blebek-blebek. Blebek. Oke, dari pojok sebelah sana namanya Nggih. siapa? Orang asma simpen, Mbak. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Jalan. Nggih, Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Gareng. Sugeng dalu anakku wedok cah ayu sing ayu-ayu dhewe cintaku sayangku. Wah. Alah, anak-anak. Kene biar ku anak wedok ya. Iya. Anak-anak iki dadi aman anak wedok ki aman, Mbak. Ya. Anak ini adem ngono kan biasanya terus ngantuk. Nggih. Bubuk kan dikeloni toh. Ngantuk urung? Gareng. Oh, jalan Ayo. Tekan namanya siapa? Nggih, derek
Cindy Rahma. Cindy Rahma. Ya. Nggih, di dalem pundi? Dari Boyolali. Oh, bajul kesupen. Nggih. Boyolali. Kok bajul kesupen ki? Basa kromo, Mas. Boyo ki Bajul. Oh iya ya bener. Lali kesupen. Bajul kesupen. Ya, ning nek Solo 3 aja terus dadi entuk 7 lho, Mbak nggih. Lah kok saged. Salah telu ki Solo. Angsal gitu ya. Anu Nggih. Boyolalinya manan kok, Nduk Cindy. Nggih, kula bagian Gunung Merbabu. Weh, Gunung Merbabu. Nggih. Ampel. Ampel. Nggih. Oke. Sing bau reksa kaki Gunung Merbabu. Karawuhaken. Rawaken. Ordo lagi ya. Masih sekolah enggak atau udah Sudah selesai? lulus. Sudah lulus ya. SMK, nggih. SMK apa dulu? SMK 1 Boyolali. Oh iya, itu jurusan apa itu? Jurusan perkantoran. Perkantoran. Iya. Oh, iso nyinden ya. Oh, yo namine niku bakat. Oh, bakat ya. Ya. Biasanya nek ngantor ya dia ngetik-ngetik, sekretaris gitu kok yomas-yomas, eman-eman gitu kan. Ngetike yo kuwi yo Mbak eman-eman karo yo Mas yo. Oke, Oke. makasih Mbak Cindy. Mbak Kasih Cindy dulu Ampel suaranya. Boyolali. Kasih suaranya satu larik ya. Gowo nika sing Wow. depan nggih. Iya. Sing depan, monggo. Apa Ya, sampai gunung? sampai gunung dong. Oh. Di Jengkleng kamu tugasnya gitu loh. Aku jengleng, Mbak. Iya no. Anu Nggih. nek jengleng ki aku ingin nang nganjuk 500.000 ki. Ki mugur piro Lan- ki? Nganjo. Kowe mau ke ngendi suk-sukan kan? Heeh. Tekan Semarang yo cedak wae ra lewat tol lah. Aku Yo liwat iki rakyat lagi susah lah 20.000. Aku ki liwat. Neng aku mu liwat tol lho, Mbak. Hah? Tol. Kok tol? Kok lewat tol? Tulisannya apa? Tol. T Tol. T O L. Iya. Tol. Tol. Lah ngopo kok dadi tol ngerti sebabnya lah? Apa? Karena mengambil dari surat Al-Fatihah sirotol lah kuwi. Jalan yang lurus. Ngono. Oh, jalan Kuwi jalur dalane wong lanang, Mbak. Nek wong wedok til. Oh, til jannah, pintu menuju ke surga. Surga di bawah telapak kaki ibu. Ibu. Lho, mula til ki nggone wong wedok. Oh, mulane. Til jannah. Kamu lewat apa? Jannah Lewat jalan. Lewat dalan. Gue niku lho, bayangane neng liyane lho gue. Aku lewat dalan bekasaan wae nek ngono. Lanang ora wedok ora. Lerek sebelahipun iki. Belum, ini mau kasih bawa lasan bawa. Oh iya, bawa sih, bawa sih. Mohon, nggih. Ya. Apa sampai gunung? Sampai gunung, saben Sampai bengi. Nyawangi. Nggih. Belajar nggih, Pak. Oh nggih, mengke diajar sareng-sareng. Oh, ini tuh semua belajar. Kita tuh sampai tua belajar terus. Terus ora neng. Tenang aja. Saben bengi nyaman konang. Ini jembleng apa ora? Ngagem jengleng mboten Bapak Ibu? Ngagem. Oke, yo. Alah gayamu kakean pemanasan tekan bone ra tekan lah. Yo, rapenak belas. Tapi ndak bilas dari. Iya. Jan, monggo aku Karena nek kemujane. wong lanang ki menang gayang ngene ngawal gitu. Monggo lho Mas, Heeh. aku mesti jamuni karo penyanyi Bu Juwariah lho. Bu Juwariah menika. Sekadang teko. Oh, Aku dikai jamu Jamu apa? jelgir. Apa jelgir apa? Selantah greh sak cendok diombe turane dioles-oleske kuwi. Wuhuhu. Kamu niku. Oh lah. Kamu niku. Sajane jangan bermasalah karo tukange nganu. Coba nek ganti aku nih. Ini siapa namanya nih? Nah, Ini kan cantik kan. Siapa tahu emang itu nggak mau kalau sama aku ya kan. Menawa, Mbak Kamu menawa. sebelah sana ya nanti. Biar dijengkleng sama dia. Biar bahagia dia jadi cowok. Jenglenge loro. Ya kan beda. Madep rono madep rene ya. Ini kamu siapa namanya? Aku belum Ya, tahu ditepangan loh. dulu. Dikenalin dulu dong. Segendalu sedaya mawon. Kendalu. Yes. Nah, mawon. Oh, itu kayak ngono kuwi. Ya lho. ya. Mbok Muni.
mak klutek lho Mas. Ramune ya. Nggih. Asmanipun Kasih namanya. sinten? Anje, derek tepangaken nami kula Dewi Tri Astuti. Siapa? Dewi Tri Astuti. Dewi Tri Astuti. Nggih. Oke, Dewi itu maksudnya bidadari. Tri itu 3, kamu anak nomor 3. Nggih, laras. Astuti itu apa? Astuti itu selalu setia. Oh, Kesetiaannya tinggi. kesetiaannya tinggi. Oh, bagus. Panggilannya Dewi apa Tri apa Astuti? Dewi. Oh, Dewi. Oh, Dewi. Nggih. Baik, Dewi. Rumahnya mana Dek Dewi? Kula Temanggung, Cembiroto. Oh, nggih, kok beda dengan saya nggih. Anu rumah saya tidak saya bawa nggih. Ah, Tak darani keong kok nak digowo. Nggih. Kamu bisa bawa ini enggak? napa? Capek Yang gunung capek gunung ini. Kasih lari yang kedua. yang kedua. Memanjang. Yen memacung. Kula niki memacang. tasih belajar ya, Oh, enggak apa. Kita semua Ah. belajar sampai tua kok. Anu sekolah kelas berapa toh? Masih sekolah ya? Nggih. Kelas berapa? Kelas kalih SMK. Oh, masih 2 SMK. Mungkin Nggih. wami kalian tuh mboten napa-napa namine belajar kok nggih. Nggih. Monggo dicobi Mbak Dewi. Tapi bakunipun Nyi Elisa, Ya. agunging pangapunten boten ateges kula nyandhet. Niki Ya. lak kala wau kagunganipun Mbak ingkang mijil saking Boyolali. Ya. Tidak dunu dungkap mangke nyahak wewenanging ngasanet kan boten seketo. Monggo Mbak. Oh, Kersane dipun lajengaken kali Mbak Rumi. Oke, berarti- Oh iya, langsung Ponorogo Berarti dulu. Dino Dewi khusus dijenglengan toh ya Mas? Khusus jengklengan. Nggih, Ya kamu Laras. sebelah sana ya. Ya. Ini biar nanti dia mencoba jengkleng sana, jengkleng sini. Nanti kalau sini nggak bagus tak tes. Iya, lir gumanti monggo Mbak Nada Citra ingkang mijil saking Ponorogo. Ya. Loh, polae. Alah, alah, alah. Nah, mulai. Oh ya, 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 oh ya. Panggah ramu niki. Weh. Oh, Berarti isone muni nek ngajengane Mbak Elisa. dan itu harus melimpe aku. Aku Iya. harus nggak sadar. Oh, iya. Kalau aku nggak sadar, bunyi dia. Kalau Iya. aku sadar, nggak bunyi. Iya. Mbak. Nah, ya aku tadi Nek nggak. sadar ngene ramu nih. Tadi aku nggak sadar. Heeh. Kan? Coba Madep Rono. Ketika aku tidak sadar, Ora muni, Tiba-tiba. panggah ramu nih. Jajal nek rasa. Wah. Munine nang oh, kene. nah, ulah. Oh, Dia tak my God. kira aku jebol yo beda, Mbak. Iya. Ora muni. Ah. Ora muni. Oh, tergantung adunya ya. Iya. Ya, ya. Anunya opo? Adunya, adunya. Nah, Adunya. lir gumanti Ibu sinten niki Ibu? Anu niki wau asmane sinten jurung tepangan lho. Oh, nggih, Mbak. Kau tuh cuma lemangan tiongkok tuh. Tuk, Anu tuk, yang tuk, tok sak tuk, bawonan. tuk. Itu diseni. Oh, gitu-gitu. Ya dulu saya. Ya, dilek dulu. Nggih. Dilek kok dilek. Ya, Tak pikir mau kan jenengan lewati, jadi kula nyempetnya mangan. Oh, nggih. Daripada loromah gitu. Sindan ini jangan pinter ya, kadang-kadang nyempet ke mangan. Kalau merem juga kadang-kadang disempet ke kiwa dulu, nanti kan pengen gitu. Sindan tuh kayak gitu, curi-curi. Piye kok. Tidur itu ada tekniknya. Kalau Oh. ngantuk sindan itu jangan sampai tidur gini, nanti dia sampai nyangkut ke belakang, jadi kanan dulu, baru kiri gitu. Siji-siji. Dicicil. Nami. Nggih, dari tepang nami kula Nada Citra. Kue enada Citra. Nggih, Panggilnya Enada apa Citra? Nada. Oh, tak kira nek Nada. Citra. Kang Mas Gareng jan dereng manut to. Nggih. Mbak Nada niki spesialis jaipong. Ya. Wah, Ponorogo Spesialis reoke. Wah. Dari mana? Dari Ponorogo. Ponorogo Weh. tadi udah Ya Allah. kok Saya iya lali. concentration. Ya aku yo mudengku kok Boyolali wae bulat kok nggih. Dari Ponorogo. Nggih, leres. Ponorogi. Ponorogo jadi basake. Ya. Aku Semarang dadi Semawet. Oh iya, Kene ning jenenge Mbah Ro dadi Ambarawet. enggak boleh ya. Bedono dadi Bedandut. Nggih. Jambu dadi Campet. Judine jambet gilnya kleru. Mbak Nada kasih satu lagi apa satu aja apa dua? Satu gantian. Iya. Gantian. Kamu mau makan lagi ya? Boleh. Iya, terus kan nggih. Lagi Bayemi. kan Salah aja dimut nang pinggir kene Mbak Ru. Oh, iya. Kaya wong nginang. Nanti di gitu.
Dewi siap tak jenggreng loh ya pokoknya. Ya. Nggih. Beda iki. Level-e wis beda iki. Kok kentekan gone sik lah kayak kleng ngono to, Mas. Heeh. Apa wis jamu yo ngareng ayahe telu iki. Dia milih itu, kamu suruh yang aku gitu loh. Iya. Rada nyedak. Nah, yo tak dlang tak. Bos, Endinge iku dineng kene. Ming sak bawa caping gunung wis jenglengi wong pirang-pirang ya. Aja nyenggol bokong to. Jek yahene barang kok. Engko nek wis rampung. Bang, sok oper. kau nggak mbok perkenal tak entuk kayak gitu, kamu pilih-pilih lah yang cantik-cantik, yang muda-muda kau pilih. Kau perkenalkan yang nomor 3 kau perkenalkan itu. Perkenalkan dulu. Pilih kau. Ban siladan wae. Ban siladan. Heeh. iki bekasku, Mbak Bin. Yo ngono. Jenengan ora sadar ngendika ana garwane jenengan lho. Iki engko masalah Bu, kancingi lawang mon Bu mangke Bu. Aman. Aku dikunci serep. Oh, Udah nekat tenan. Cek, meneh kelas manipun Mbak Woro Mulatsih. Menika wicil saking Leladan Kaliwungu Kabupaten Semarang. Ya. Dhisik niku tangga desa. Ngoten. Nggih. Saiki Pernah PDKT tapi gagal karena beda kepercayaan, Mbak. maksudnya agama beda Bukan. apa? Saya percaya kalau dia itu mencintai saya, Tapi? sementara dia itu ternyata percaya bahwa dia itu tidak mencintai saya. Oh. Setorak seneng. Iya. Mbak Mulatsih Mbak Mulat. Putra Nggih. Romo Haji Suyatno. Nggih. Oke, Yogo Pepuden saking Leladan Kaliwungu. Ya. Wis men wae. Ampun gumujeng. Nggih. Ini Apa? dikenalkan enggak? Nyanyi sih aku lagi. Oh iya, Nah. siap. Pak no, suaramu. Suaramu Pak. Ha suara. Gen mantep wong piyayene yo gudi. Apa lho? Kene wae. Iya aku. Nek mau kok mandek ning kene wae. Marah kaya wong bareke tedal. Halo. Jar ngapa? Kenalan. Kenalan. Iya. Nyong. Iya. Oh, Rika arep kenalan karo Nyong. Oh, Iya. Bahasa apa? Rika Nyong. Bahasa Rika Nyong Bahasa iki kok? bahasa Langsung Kulonan. bulonan. Ya, Bahasa niku Banyumasan. Bahasa sak kilene Rika ayo temen ya. Alah. Nuwun Lah, iya, lah. Wong pertama sing urip Nyong ayu lah matur nuwun. Iya, ya Rika ya meletek dewek tanpa dimek-mek ya Rika. Iya, Nyong wis bletek mau Ya rek. iya, anu tungkae meletek-meletek. Iya. Ya. Namanya siapa ini ya? Ya, nama saya Devi. Mbak Devi. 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 Dalemipun pundi? Saking Belanda. Belanda. Titanono. Pisan meneh aku babaran terus aku. Titanono pisan kas ngutake wedang. Gajah itu langsung prutut. Dari ora ya aja Belanda kok ado men dari mana.
kae blondo ki ning cara Jakarta itu Belanda, Bu. Oh, belum rumah sembilan. Nah, kalau di sana kan terikat, pakai asma. Nek Indonesia atau Jakarta lagi Belanda. nek kene Blondo. nek kono segak Sego di sini sego. kok Ya. ya Di sini ono, di sana anak. anak kene ono kono anak nek kono kontal kene Mbak Lisa Nah, toh. Ya, toh. Mencelat. aman sih mesti sing dibatin liyane mesti Mencelat. Nggih, salah sini. anu saking Mlundu Blondo. Mlundu menika laladan Bawen. oh ya Oh. Mbak Bawen, deket aja. Mbak Devi dari Devi, Mbawen Bawen. Oke, next. Sebelahnya. Sebelahnya. Supermac. oh nggih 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 Iki ora apa-apa wis guyu ya. belum Nggih. belum kok wis Iki tembang sik kok. Nggih, nembang riyen. Nggih. Bawa riyen. Panas. janjine Biyen mas, janjine kami ojo ngeso-ngeso, jangan Kamu pipis kan, Mas? Kamu pipis kan? Lah kamu kayak gini-gini. Orang tuh kalau gini-gini aja kondo ngerti men biasanya kalau gini-gini oh neng daleme Budomo neng daleme Budomo Iya. luar biasa Mas daleme Budomo niku hebat Kok saged neng ruang tamu panganane tumpuk-tumpuk lho hebat niku mertandakaken nek badhe nyugoto lha nggih panjenengan. kegenan transit tok lho mburi tok gula teh beras tumpuk-tumpuk lho Ugi. ngarep kamar mandi kumbane Budomo Sik. Piye? Kumbane pripun? lho anu niku kan mewujudkan bahwa beliau itu lebih mementingkan kepentingan umum di atas Leres. kepentingan pribadi Sampai tumpuk-tumpuk. oh resi lho Mas Oh, resi. Iku lah, yo. Oh, tak kira nek. Resi banget hebat neng kamar mandi Hmm. aku langsung mlebu pipis ya. bocor bareng bar pipis kok golek ciduk ora eneng Lah ya zaman saiki yo toilete wis yo neng kan kosong. ingsun kan wong kesehatan wakati bilda puskesmas Tolong, gitu kula pun sangu obat kok Mas Heeh. kula obat ABG Oh. terus ya waduh Obat kon njur teneh obat abrit ki. Lah enggak. mending Mas aku tak obat ABG lengendang parel Oh, parel. lengendang kuwi ngilmune macan tutul Mas Pripun niku mata tutul? tutul kente mbok wah usah Gilani. Ning ora apa-apa nek kakung isih rada mending. Nggih, anu monggo Mbak sapa tak jelaske malah aku jane kenal nggih. Ya. Dedek Tepang, Mas Gareng, Dek Elisa. Iya, kuat gelek. Alah, Nggih. Hai Marco, lerep Lerep, mriki ya. Dalem Arianti. Arianti Nggih. saking lalas Saking Sumberjo, Kecamatan Pabelan, Kabupaten Semarang ugi. Sumberjo. Nggih, Nggih. ampun kleru Sembirjo. Sumberjo, Mas Gareng. Kulino iki. Ah. Kulino mampil sembir. Pak Warsito apa niku nggih? Oh, ngoten. Survei. Kulino tindak Survei nek ajeng wayangan menika kan Ah, nggih. remaja yuk. Nggih, siapa tuan Pak Ari nggih. Mbak Arianti saking Sumber Pabelan. Nek Iya. kedua nggih Solo 3. Nggih, wong Nggih. sakit gandeng kok. Nggih. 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 Lah menika aku rawani-wani nah iki. Ora wani-wani pripun, Bu? Apa, Iya, Elisa. Kita tuh harus menghormati lah. Menika- cara level aku lagi loro iki wis 20 Terus dosa. anu Nggih. sinden senior. Senior menika. Pini sepuh. Nggih menika. Mboten Ning tuwa. ampun to luwur lho, Mbak. Orang tua. Senior. Senior. Mboten Senior. tuwa. Nggih. Antarane nom karo tuwa sinden ki lak beda to, Mbak Lisa? Betone Pripun? Bedane sinden nom karo tuwa, nek nom ki mingkem, minjem. nek tuwa plongo. Lah niki Ngomong. Kok gitu? Ngomong jajal nom nom. mingkem to, tuwa. Wah. Lho plongo. Wah. Saderengipun ngaturaken bawa pareng pitepangan rumiyin spesial kok senior. Senior Lah, level Tuwa. kali kosong. tua.
Injih, monggo injih. Inggih, sekendalu Mas Gareng. Sugeng dalu. Elisa. Oke, Bu. Injih. Monggo pareng pitepangan kalian warga lerep. Inggih, nami kula Suparni. Bu Tarmi. Nggih. Nek aku ndang mami. Nggih, Mbok Mi. Oh, Mbak Mi. Ya. Mi menika saking laladan pundi Bu Tarmi? Kendal Jedak Getasan Semarang. Sendang Getasan Semarang menika nggih pun Nggih. perbatasan Nggih. Boyolali. Pramila nyuwun sewu kula janipun nggih sampun tepang Bu Tarmi menika kejawi sinden menika saking usaha susu perah gitu nggih. Nggih. Susu perah. Oh, Nah, nggih. susu Mbak Mi itu Nggih. yang terkenal itu. Susu sapi. Ya itu kan cap kayak gitu loh. Iya nek capek, Mbak. Iya. Gene Bu Tarmi kan dipun kirim teng Jakarta, Ya. menika capek SKM. Apa? Susu kental manis. Oh Ya sing teng daleme Mbok Mi, Ya. menika susu kental kentul. Merek-mereke to Bu. Nggih. Nggih, menika. Mengke pados iki Google susu kental kentul. Mengke gene Bu Tarmi menika. Anu perusahaanipun ngaten nggih. Pun Kendal Warso. Kok kedaluan. Susu kok kena. Nyuwun suwantenipun. Anu nggih, Nggih. Sak dugine nggih, Nak nggih. Nggih. Apa tuh gini mriki Iki mau dilerep kok. Oke. Panas sudyan aleng-aleng saping gunung. Malah harap hari saman Aceh lah. Menyang Salatiga tuku bayem arep sedaya ayem tentrem. Neng. Tanggung jawab lah. Ayo, tanggung jawab lah. Nadyan wadon. Gene. Anu yo parian lho, Mbak, parian. No, neno. Harian tuh tadi habis panas. Teng mriki iki ora apa-apa. Allah. Tenan kaki. Jam 1. Jam 1 Wis kadung telat. Ya Wis kadung Allah. nanggung jare. Boten masalah ngoten. Nggih. Yen atine sing nanggap Nggih. karo sing ditanggap iso nyawiji. Ngaten. Wektu niku ora krasa kados dalu punika. Wah, jan hebat-hebat Wah, luar istimewa. biasa. Ya wes, Nggih. aku derep. Derep Ya. Kecemplung juga kan. ora loro, Mbak. Derep kecemplung juga. Mugi-mugi sedaya warga leret. Nggih. Pinaringan panjang yuswa kathah rejeki sehat lan lumintu karaharja. Allahumma amin. Yo, Kang Gareng saniki. Kok nggih parian Pak? Nggih no. Aja kok. Lerep Ngajak-ajak ke jare Nyi Elisa. Ayo, tanggung jawab. yang Sumenep Asik. Wis tekan Meduro. lewat Gebaya. Oh, aduh kan Mbak Mulat, pengen bedek aku kok. Lah yo neng Sumenep tuh lewat Surabaya, bener ini suka buka Google Map ini. Jawa Timur Surabaya lewat itu jembatan Madura kita Sumenep. Gaman nancep, Apa? Gama, nancep. Nancep, Jenenge Arep. jenenge Arif. Warga lerep, lo nyuwun duit. Bola, karangnya dremes. Allahumma. Nggih, nggih. Ayo saniki ngono. Parian sing apik iki yo, Mm-mm. sing pokoke nganggo parian sing mengudungo sing apik. Nah, ayo no. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Mugi-mugi kang wungon sedalu natas uripe tansah untung lan beruntung. Nah, Iki. amin. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Cakep. Warga lerep pranyata warga kang hebat tansah melestarikan tradisi dan menjaga keutuhan NKRI. Tepuk tangan untuk lerep. Amin. Nggih. Turu mengkurep. Oh, dalangnya melu. Nggih, melu to. Turu mengkurep. Ileret leweran. Alah jiji Mas. Mbok yo kok genahan jiji. Muga warga lerep tansah manggih ing kamulyan. Amin. Allahumma amin. Niki nganu jatose kula mewakili Adi Wedok niki Oh, Dewi. Jadi, Anu sinaune nyinden. ya, Punya
kali Mas Burhan. Oh iya. Udine dheleke. Heeh. Sinau nyandi senior kal buta. Iya, bentar. Mergane ngopo Kakang? Mergane ngopo? Omongane slendro nek nyanyi pelok kok Mas. Kaya suluke mau kae contone. Iya. Ning ana sing luwih medeni meneh. Apa Mas? Ya toh. Ya kalau wingi kae tak aturake jenengan, ya toh. Kejaba larase ilang-ilang wae, ya toh. Nek ngelatih bawa niku, ya toh. Ora ngepaski ketukan ngene-ngene, ya toh. Tapi jambaki rambut. Nah, Oh, kuwi arahe yang liyane. kuwi sing bahaya ngono kuwi, heeh. Rambut ngendi? Netian walatun sarta Kula suli senenge banget bisa kumpul iya Indo mane banyu Pripun Bapak Ibu? Salat pripun, Mbak? Ini menika saya nama saya. Saya nama saya. Saya nama saya. Monggo ndang diangkatke. Lah, ilallah. Kok malah. Oh, lah jare diangkatke. Lagune. Oh. Lah Lagune. iya, saspitone diangkatke kok ya. Monggo. Sakar bisa Sing
Oh yes, kok hae iki. Sing modern wong iramane wis semirok ngono. Kakanda, Hae. Nduk Oh, Dewi. yes, ngono. Nduk Dewi niki salah satu penggemar Nyi Elisa Orkarus Alaso. Oh. Malam ini persasat kaya kejurukan Pirsari Kuwe. paning sam. Ngatur ta. Yo kersane anu lagi nyaket listrik kok nyedak. Cakep kali Nyi Elisa. Ngaling-ngalingi karep. Derek belajar nggih, Kakak, ngono ta, Nduk? Oh iya, Ya, Dara belajar gitu, Mbak Elisa. Panggil dia AA. Kok aak AA Elisa. Kok aak Biasanya cowok. Ora apa-apa iki AA lah ee ning kono. Wis panggale jatah sing meneh. Heeh, monggo. Sangkar desa Gunung desa Jati raja Ini odailah Ojo nada One, two, three, four. Capeng gunung menika panyuwunan saking pripun Pak Kusmanto sampun Iya. ponakaken. Tadi aku juga dapat titipan dari Bu Kadus, Bu Care, Bu Ibu-ibu, pokoknya mintanya Kitir Sumilir. Kitir Ya. Sumilir. Ya, nanti harus Kang diaturkan. Gareng, Mbak Elisa. Oke. Niki nggih ugi sampun wonten pamundutan kemalih. Lah, Napa ya. menawi dipun lebetaken wonten ing saklebeting carian. Kok angel banget sih lebetaken wonten ing salebetek Ono lebeting layang. lebet. Ono Lebeting layang lebet. nduk. Ono layang. Hmm. Ono layang nduk. Ono layang dibuka, diwaca, dicelut terus ditilat. Kok kaya Ngitung duite. oke. Heeh. Aja ditelok duite. Sing penting itu tuh pas sedulurane. Iya. Arep dinaik 2000, 5000 bebas ya. Heeh. Tak macane sik Mbak Elisa. Tak wacane. Yo. Loh. Iya sih. Tadi kamu bilang apa? Kamu tadi bilang apa? Iki lho, layange wis ditokke. Iya. Engko tak dilatih gen ora kleru. Iya. Lah iki terus layange tak macane sik. Tak wacane. Enyo. Gimana sih? Tak wacane. Lah yo wacanen kok. Ya oke beres. Ditendi. Loh. Loh, sing maca sapa? Tak wacane. Iya. Lah dite oke ne. Lho ngitung aku wae. Oh iya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh iya. Iya. Niki saking Bapak Sinten nih? Yulianto. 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 Kampung Wonosari aja. Yun, kemudian Kemudian ya. Yaning Tawang ono lintah, Ya. jeneng gula, dolan ning Gendira Loka. Oh. Ampun ke supen dinyanyike nggih. Wassalamualaikum iki telu ki kok piro dite? Piro? Piro iki moto? Telu. Yo 30 wae. Nah, iki kok tuku kaset VCD aja, Pak. Kon nyetel lagi. 10.000, Eh. enggak apa-apa bebas. 30 nyo sing 10 kayak cah cilik. Lah kamu matur suwun. boleh yo kuwi sing abang ngono yo. Sing
sing ungu kayak gini Mangke diklumpukke Mbak. Kula lan panjenengan swanten mriki menika kan sampun dipun penggalih kalih panitia. panitia. Nggih, mila sawiran dalu punika menika ora ujar ora kaul nek klumpuk nganti punjul kok 1 juta. Ya. Serahke Karang Taruna. Yo, tenang. Yo, Karang Taruna nggo naku arep gawe seragam. Wih. Tibake kok ya panggah. monggo macange Yuli Mbok dawuh. Nggih, menika Gimana mau apa? minangkani pamundutan kala wau ingkang sampun Ya. lumantar paring bedono Tadi gitu. kitir sumilir dari ibu-ibu ini penting loh ini juga. Nggih, kitir sumilir niki Ya. duet Nyi Elisa kalian Nduk Dewi Tri Astuti. Berdua aja mau ditambahin enggak? Kali Mbak Cindy, anu niki siapa? Mbak Cindy. Heeh, Mbak Cindy. Berarti trio ora duet ya. Yo papat Nggih. no. Mau Sama. kawula kan dereng kunaturaken mereka saking Pak Yulianto, Kampung Wonosari, nyuwun tembang yen ning Tawangono Lintang jenang kula kalian dolan ning Gembira Lopo. Oh, niki. Kathah panyunan ingkang lumebet mbok menawi mangke wonten ing limbukan dereng saged kunaturaken, mangke saged suka parisuka kunaturaken wonten ing sesi Goro-goro. Nggih. Mbak Mulan lah sekalian yuk. Nggih, monggo Mbak Mulat terus Dino Cindy. Ya. Nggih, monggo. Sumilir. Nanti yang jaipong kita simpan dulu. Iya, simpan. Ya di embu. Di Ibu kok Embu, embu. umet aku ngrungokne bahasamu. Kira. Nggih, niki. Pamundutan Bukadus nggih. Iya betul. Iya. Bu kadus, bu care, bu sopo akeh banget. Bu Kadas, ya toh? Iki kok ngawur. Kadas iki kepala dasa Wisma. Oh iya. iya, Om. Ada. Sejatosnya niki lumantar WhatsApp, lumantar streaming nggih ugi kathah pamundutan. Nggih. Niki minangkani ingkang sampun Nggih. paring bedono Ini rumiyin. sekalian saya kirim buat Ki Jumbo Siswanto ini juga menyimak ini. Ki Oh, Jumbo ngaten. Siswanto. Iki dalang Joko Sunarno ugi Pikir samping tasih. Oh, Nggih, sehat-sehat panjang yuswa. Nggih. Kan menika yang canggih, Nggih. menika karawan kala wau kadang sepuh kula panjenengan Nggih. sedaya senior kula lan panjenengan Najati Nugroho, putra saking Pak Joko Edan. Yeay. Kula Nggih. nyuwun salam Nggih. kagem warga lerep sedaya. Lan ugi kala wau nggih sampun paring donga pangestu panjenenganipun guru kula Ki Gunawan Purwaka saking Temanggung. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya kang lumantar YouTube ingkang dereng saged pun waos ugi sebataken, Nggih. nyuwun pangapunten bakenipun sedaya pun dongaaken. Ya. Mugi saged tansah rahayu, wilujeng kajunjung derajat kamulyan sak tedak turunipun. Amin Allahumma. Amin. Monggo kitir sumilir. Monggo. Sriwijaya Lala. Ayo. Spesial untuk warga yang senantiasa bahagia dan sejahtera. Sriwijaya Laras bersama Ki Burhan Sukerto Agen. Kami pun Aturaken gunging panuwun. kitir sumilir. Sumilir. Saking ibu-ibu menika wau ngersakaken nggih. Nggih. Mbak Dewi bisa istirahat dulu. Nggih. Terus pundi nika yang Niki nganu.
Mboten kok ateges badhe mameraken derek kula saking tlatah Ponorogo, Jawa Timur. Ning kok menawi rawuhipun panten sampun dipun rantos dumateng sedaya warga masyarakat menggah kados menapa to niki minangkani nggih nderek kemawon. Nggih, monggo nyuwun jumenenge Mbak Nada Citra nggih. Oke, iya, nggih. Ini sambil memenuhi permintaan nggih yang sange. Leres. Menika ada yen ing Tawang jenang gula. Nggih. Dolan Gembira Loko sesideman nika mereka dereng pun naturaken najan to lagune lagu Jawa ning iramanipun digarap Jaipongan. Nggih, nek saene skecone nggih to, nek jenang gula niku mangke kranten niku mangke enten bawa pelok barang mangke wonten ing titi laksitaning goro-goro kemawon nggih. Sak menika nyuwun bajing loncat. Nah, bajing loncat iki spesialis panjenenganipun Mbak Nada Citra. Oh, ngaten nggih. Monggo. Nggih, sumangga Mbak Nada nggih medal sasana kula semanggaaken. Monggo. Ayo kasih support. Ya, kasih semangat. Support, Yuk. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil Lihat-lihat orang banyak yang ada. Saya mandikan kita, kereta berkuda, peta, Kaleres menika yang sange. Nggih. Ugi panyuwunan bajing loncat menika Saking saking keluarga Agem WMC Wayang Mania Community. Nggih, menika saking Ladan Klaten Mas Slamet. Menika WA dumateng kula. Lan ugi saking Cakraningrat. Ayo sing sinden Jaipong dideke Mas Gareng kok nggih. Iki lak ngepasi ya to. Nah nggih. Kon aturaken semoga. Langsung mawon menika napa ngangge bongo. Yo! Ya. Sing nyanyi niki jenandake Mbak napa Mbak Wingking? Oh, Mbak Wingking. Oke. Mbak Cindy Mbak menawi napa Mbak Cindy? Mbak Mulat boleh. Ya, Mbak Mulat. Ya. Aja banci mlumpat lho ya. Banci. Kuwi apa? Selak keju Mbak Nada. Narasanta dia
Bacing letak ke astana. Letak, aku letak di astana. Api narusan tadi api. Api narusan tadi api. Selulur. Bajing loncat, bajing loncat. Luar biasa. Minta tepuk tangannya untuk Dek Nanda, Bapak Ibu. Mbak Nada ki istimewa ya Kang Gareng. Nggih. Kalau mau ngendika, Mas, niki saya berangkat dari Surabaya. Ya. Langsung ke Jogja. Heeh. Langsung ke Semarang, ke Tawang. Ya. Ya. Aku ki jane iki nek cara tegel ya to. Nggih. Kula arep ngatur ngene, ambok ndomplek Mbak Elisa wae ngopo nek wis ning Yojo, ngoten to. Nggih, wani cepet Mas lewat dalane wong lanang lho. Etol. Utol kalau mau nggih. Matur suwun sampun kersa karoyo-royo rawuh saking Jawa Timur, Mbak. Nada. Nggih, Nada Citra. Terus pundi nika yang sange? Nggih, menika wonten pamundutan dangdut. Nah, nggih to, minangkani kadang anem. Dados kula wau kan sedaya para sutresna budaya lan pengamat budaya lan kadang sepuh sakniki nyuwun dangdut niki jumenengaken turene jenengan iki beto anak lanang. Oh, anak kula. Nggih. Lah anak lanang jenengan kersane duet kali Nduk Dewi gitu. Oke, Nggih, samangke. Nggih, ayo Cah Bagus. Anu, jumeneng Cah Bagus. Heeh, nggih. Ayo. Ayo. Ayo.
malam, Dek Azam. Nggih, sugeng dalu ampun. Nggih, sugeng dalu. Wah, aku nganggo bahasa Indonesia kono iso basa runtut nganggo basa Jawa. Lho, anake sapa? Oh, alah ngaten. Nggih. Anak ingsun kok. Anak ibu deng ya, Mas ya? Eh? Anak ibu to, Mas? Oh, toh. Anu, Nggih. jenengan anake sapa? Bapak Ibu. Heeh. Ayo. Saiki suarane wis mandan gede. Oh, sik semaur anake sapa semure bapak ibu. Bapak Ibu. Ya wis ngerti warga lerepi, kowe iki ora mlecek kok watu. Pasti iki Nggih. bapak sapa, ibu sapa? Ibu Dwini Tanggreni. Lah bapak, Nggih. Widodo. Widodo ki sing endi? Oh, Nggih. Niki mbok menawa mboten percaya anak kula ganteng kok ngeten iki, Nggih. ngeten sebabe Bapak Ibu. Najan Pak Nelek anake ganteng, tangga kula ganteng-ganteng kok. Anu Mas, maksud iki bojoku mbiyen sok batin tanggane ngono. Terus anake tanggane. Nggih. Mas Azam, ini permintaannya apa mau? Lintang Asmoro nggih, Lintang niki Asmoro. supados duet kali Mbak Dewi. Nggih, Ah, Mbak Dewi. Nggih, monggo. Konaturaken kolaborasi dengan gamelan mungkin bisa. nggih. Monggo kadang-kadang Sriwijaya laras. Spesial untuk warga Lerep dan juga seluruh pemirsa channel YouTube-nya Jagoan Neon dan juga yang lain yang menyiarkan malam hari ini. Jadi untuk Bapak Agung Babin Sound System. Ya, Babin Sang. Disengkuyung kayan Agung Sound Ini System. kok Mas. Streaming. Agung Sound System. Streamingnya nopo Pak Gareng? Ada tenan, alhamdulillah. Mas Azam sini. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. Tiang pantoro ratri ngeling manis sing ati setiaku bisa kanduweti marang sang yang Sulaksmi. Wenaing sematene. Wenake. Enak ning ngojo pengen iki kesuwen. Ning anu kan Gareng, niki kejawi putrane jenengan nggih sering jenengan dherekaken wonten studio. Nggih, pangen. Nduk Dewi niku nggih termasuk salah satu waranggono studio Laras Nusantara. Cobi tangleti nggih. Anu leres nggih menika. Nije laras. Pun beredar tenggen YouTube niku. Nggih. Wah. Sport TV, heeh. Hebat, hebat. Disapa Nduk rencang-rencangin jenengan Laras Nusantara via streaming nika. Nggih, halo sobat Laras Nusantara. Nggih. I want to miss you. Oh ya, apa? I want to miss you. Malah keporo kapan-kapan gitu. Nggih. Putrane jenengan monggo jenengan dherekake wonten Iya. temanku. Oh, Ya, keren duet sama banget. Nduk Dewi. Siap. Yes. Siap toh Mas nganu coba iki? Mas Azam. Azam. Oke. Oh. Yang Jogja. Ning Jogja ning ndi? Ya, di Jogja Enggak, di boleh. Temanggung. Di Temanggung juga boleh. Ya. Jogja, Temanggung dia tahu Oke. cabangnya kan di situ. Aku yo ngerti aku tenang bae. Nggih. Iya, iya. Gitu, makasih. Iya. Ya. Nggih, menika tasih wonten pamundutan kathah nggih. Nggih. Mbok menawi minangkani setunggal ke malih. Ngaten. Nggih. Kalih kangge mulih kirasa. Nggih, mulai kirasa wonten slendro Kakanda. Nggih. Monggo. Ingkang slendro menika sing dereng pun aturi menika antawisipun jeneng kula tel barang yen ning Tawang anu dolan gembira loko lha iki ora nek slendro iki. Nggih. Nggih. Ingkang Nggih. dereng pun aturi menika. Kadang taruna kula niku jenenge Ahmad Nasuha ning ndi ya? Mbok menawa kepengin melu nembang Ahmad Nasuha. Ora dibuka HP-ne ya. Staff, staff-e kula niku lho, mbok menawa pengin melu nembang. Anu adik kula Heeh. gareng remun. Lah niki nggih rawuh Oh, nggih. Nggih. antaraken budaya. Kadang ki HP-ne cuk ora dicekel. Anjing lanang iki. Tatak. Lho niki. Bolo. Nggih. Bolo klek niki. Heeh. Nek kok bolo Mau klek. ki turune pengen duet karo Mbak Elisa kok malah ora tekan kene niki iki. Nek Nggih. tak suarake teng mic ngeten lak ben lek munggah. Menika kalian ugi ngebani wekdal amargi Nggih. sampun yah ngeten. Nggih. Amargi ingkang mirsani menika
tertentu menika para pengamat budaya Nggih. lan ugi remen gegujengan, Nggih. remen lelagon ning ugi perhatosaken babagan panjenenganipun Nggih. medhar pewayangan Pampahan menika. wayangan. Nggih, Nggih. menika ingkang punaturaken menapa kagem lagu pamungkas wonten Derek kalih panjenengan niki supados Mbak Kadang Swarawati kemawon. Ngaten Nggih. nggih. Utawi Mbak Elisa, monggo. Mbak Elisa merdeka malih kemawon. ngaten Nggih. nggih. Monggo Mbak Elisa pareng jumaneng Kusuma Wijaya. Wih, Cek. nggih Mbak Elisa. cek. Nah, cek. Ya cek. yang sing Anu. rono kabele remuni. Nggih. Apa yang mana? Ini yang belum diaturkan. Jeneng Tawang, jenang gula, dolan gembira loko, sesi deman. Yang mana? Ya, mana monggo. Oke. Jeneng Tawang. Oke. Oke, niki sing nenem ngersake dangdut mangke goro-goro Mas. Pokoknya nanti bisa diaturkan full dangdut. Ini Leres. kangge mulai keroso ingkang Nggih. laras gamelan. Monggo. Ya, ada yang mau duetin. Lho, Bawane. malah sing ngersake bowo ya. Nggih. Keri mawon. Oke. Nggih. Napa Mbak Elisa ingkang badhe pun aturaken? Permintaan jeneng Tawang. Yen ing Tawang. Ya. Nggih. Tadi ada yang mau duet jadi enggak? Enggak. Yang apa keturun mangke ben goleke ben digugahke Mbak nggih. Niki jenengan duet kalih Kang Mas Gareng riyin. Oke. Monggo. Bawone sendiri wae nak wong nek ngersake. Salatullah salamullah ya Nabi. Wala sayyidina wa maulana Muhammadin ya sayyidina Muhammad. Nah, tentu ngono wae, Mbak. Oh iya. Wayange religius kok bawane ya Iya, siap. berbau-bau religius. Oke. Monggo Mbak Elisa, buka celuk monggo. Janji aku eling wong ayu sumedhot rasane ati lintang iwi limas rasnaku sundul wiyati Yening tawang ana lintang wong ayu ora ngono nangis sing ati binarong swaraning ati nimas
Sampun yang canggih. Nggih, ngaturaken gunung panuwun Mbak Elisa, Kang Mas Gareng mbok menawi mangke saged sinambetan wonten ing laksitaning goro-goro ngaten nggih. Nggih niki sedaya Bapak Ibu ingkang rumaket wonten ing pagiaran mbok menawi mangke waget dipun terasaken. Ngono ya. Kowe kudune jagongi ning kene nang. Oh, ngono, heeh. Nah, ning kene awake dhewe kan lek ndang nderekake bendarane awake dhewe kok bendoro kudu bendoro kae. Kae iki pamomonging para Pandhawa, heeh. Sing ning jaba kae padha gawe untran-untran, padha gawe regejegan, muga-muga ning jero tetep ayem tentrem ana ing laladan Indonesia Raya. Ngono ya, no? Amin, amin ya rabbal alamin. Ya wis ayo mak tak derekake. Ayo, ayo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap luyuping aluyup pindha pesating sumpena